Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya ngaturaken puji syukur ing ngarsa dalem Gusti awit gesang ingkang tansah kula panjenengan tampi saben dinten. Awit kula panjenengan ngakeni menapa boten yen ing alam donya menika sekeca temtu kepengin urip sing dawa. Mila yen pas ulang tahun utawa pas weton awake dhewe ndedonga, awake dhewe ngajeng-ajeng supados panjang yuswa. Wonten lagu ulang tahun menika lak panjang umurnya. Menika temtu dados pengajeng-ajeng tumraping kula panjenengan ing alam donya bisa umure dawa lan sacara iman kapitadosan kula panjenengan nggih kepengin gayuh gesang langgeng. Boten ing alam donya ning ing sakmangke wonten ing swarga tetunggilan kalian Gusti. Gesang ing alam donya sing dawa menika temtu gesang sing sae, gesang sing sekeca. Saben tiyang menika pengin panjang yuswa. Pengajeng-ajeng bab panjang yuswa sing sehat, sejahtera, bahagia menika dados tandha bilih wiwit ing alam donya menika kula panjenengan ngajeng-ajeng gesang sing linuwih, gesang sing estu sae lan adamel kula panjenengan ngraos begja rahayu. Kosok balene yen gesang kula panjenengan ing alam donya menika kok awrat, sesanggene kok kathah, kok tansah cilaka. Tentu kula panjenengan boten kepengin ngraosaken gesang sing mekaten. Mila gesang kasuwargan menika dados gegambaran gesang sing sekeca lan kosok wangsulipun gesang kanerakan utawi gesang wonten ing neraka menika gesang sing penuh kacilakan lan sacara kamanungsan awake dhewe pengin gesang sing begja rahayu sanes gesang sing penuh kacilakan. Kanthi menika sakjatosipun jati dirining kamanungsan kula panjenengan pengin nggayuh gesang kasuwargan. Mung kadang kala mergo ambisi kadonyan, mergo nepsu kamanungsan, terus awake dhewe lali marang jati dirine awake dhewe. Kanthi kula panjenengan pitados ing ngarsa dalem Gusti Yesus ingkang dados sumbering gesang sing penuh kabegjan menika njalari kula panjenengan wantun setya ing ngarsa dalem. Kapitadosan menika penting, awake dhewe suombene ya pantes nampa gesang langgeng. Gusti Yesus menika panjalmaning Allah ingkang kersa rawuh ing alam donya supados nyamekaken diri kalian manungsa saengga anggenipun Allah menika martosaken kados pundi gayuh gesang kasuwargan langkung gampil lan saged tinampi dening manungsa. Mila nggih anggenipun maringaken sacara kamanungsan. Kanthi kula panjenengan ulada menapa kemawon ingkang dipun tindakaken Gusti Yesus lan ingkang dados tuntunan dalem awake dhewe bisa nggayuh gesang kasuwargan, gesang sing begja rahayu. Ning menika temtu boten gampil. Mila waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan sami. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Kunjuk ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma
Mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Yohanes bab 8 ayat 51 ngantos dumugi 59. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang wong-wong Yahudi mangkene, "Aku kandha saknyatane sing sapa ngestokake sabdaku sengara ngalami pati ing salawase." Wong-wong padha matur, "Sakmenika terang panjenengan menika keranjingan setan. Awit Bapa Abraham sampun seda, semanten ugi para nabi. Panjenengan kok ngandika sing sapa ngestokake sabdaku sengara ngalami pati ing salawase. Menapa panjenengan langkung agung tinimbang Bapa Abraham ingkang sampun seda, utawi para nabi ingkang sampun seda ugi? Panjenengan menika rumaosipun sinten?" Gusti Yesus paring wangsulan, "Yen aku ngluhurake awakku dhewe, kaluhuranku tanpa aji. Nanging ramaku kang padha kok sebut Allah kita, ya panjenengane iku kang ngluhurake aku. Nanging kowe ora ngerti marang panjenengane. Balik aku wanuh karo panjenengane. Lan saumpama aku kandha, aku ora wanuh karo panjenengane, aku padha wae karo kowe, ya iku tukang ngapusi. Nanging aku wanuh karo panjenengane lan ngestokake pangandikane. Abraham leluhurmu kumacelu nyipati dinaku. Abraham wis nyipati temahan rumangsa bungah." Ing kono wong-wong Yahudi padha matur, "Panjenengan menika yuswa 50 taun kemawon dereng sampun priksa Bapa Abraham?" Gusti Yesus paring wangsulan, "Aku kandha sakbenere, sadurunge Bapa Abraham dumadi, aku wis ana." Wong-wong nuli padha njupuk watu arep kanggo mbandhemi Gusti, nanging Gusti njlimpet nilar padaleman suci. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken kados pundi Gusti Yesus paring pawartos menggaing panjenengane ingkang dados sumbering gesang langgeng. Tiyang sing pitados lan ngestokake sabda dalem bakal luar saka pati ing saklawase. Ning pranyata tanggapan utawi reaksinipun tiang-tiang Yahudi rikala semanten saperangan maido tumrap menapa sing diwartosake dening Gusti Yesus. Awit tumraping tiang-tiang menika Gusti Yesus bayi wingi sore umur 50 durung mosok ngalahake Bapa Abraham lan para nabi sing temtu kemawon dipracaya dening tiang-tiang Yahudi rikala semanten. Bapa Abraham sing pinilih dening Allah ingkang dados cikal bakal bangsa Israel, bangsa Yahudi, pranyata ya sampun seda padahal pracaya tenan marang Allah, ngestokake apa sing dadi dawuhing Allah. Nah, Gusti Yesus menika nggih martosaken sapa sing ngestokake dawuhku, ngestokake sabdaku bakal luar saka pati sing langgeng. Nah, menika ingkang lajeng dipun paido dening tiang-tiang Yahudi. Sapa kowe kok wani-wanine ngaku-ngaku dadi sumbering gesang langgeng? Gusti Yesus lak yo menungso lumrah. Umure ya luwih enom tinimbang aku sing wis luwih 50 taun. Menika ingkang dados gegambaran
anggenipun martosaken bilih Gusti Yesus sumbering gesang langgeng wiwit jaman sakawit ana tantangane. Menapa malih ing jaman kula panjenengan sakmenika awake dhewe martosake Gusti Yesus dados sumbering kawilujengan, sumbering gesang langgeng menika nggih boten gampil amargi menapa macem-macem, termasuk awake dhewe anggone pitados ing Gusti ya isih miyar-miyur, durung bisa ngestokake menapa sing dados sabda dalem. Angono wae mosok bisa asumpaseksan menggaing gesang langgeng. Lah wong awake dhewe wong Katolik kadangkala urip ing alam donya rekoso, golek jabatan ya ora gampang, meniti karir ya akeh pepalangi. Nah, menika lajeng nggih dados tantangan. Mugi-mugi mangsa prapaskah menika dados srana anggenipun kula panjenengan sansaya pitados sumindhi pasrah sumarah ing ngarsa dalem Gusti sumbering gesang sejati. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkong ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.